Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakatuh. Ceritanya iki apa? Ceritanya mangan siang bang. Saya mau naktir. Ya. Oh, berarti gue sing bayar. Yo to ning Madiun bang ngono lho. Kapan? Winginane pas nge-live TikTok ya? Yo lah TikTok lah yo lah rezeki ya lumayan ya alhamdulillah. Nek jalan rezeki? Rezeki drek kok sok. Wong jenenge kan karo to dilalah kok mampir ngono kan yo. Yo rezekiku yo. Jadi kan kok gua ditraktir Mbak Julia pin beb Mas. Ngono. Ini pin. Itu tukune ning ndi ya? Keren ngono ya. Nah, omahmu wis tak kei ngono. Enek kuwi pesen. Enek dhewe enek wong adol kok. Kere ngono. Yo ora roh. Ya ini kan kena dinyang iki lho. Keren. Cuma bambu dipotong-potong ah. Jajal wis iso gawe ora lho kok. Walaupun kuwi gak pring nganu lho, gak pring petung iki lho. Kene ngure omah. Ya ora enek to. Jadi kita makan di sini, guys, makan yang ini pemiramin. Wis gak kena ditung. Ora kena ditung bathok nek kene iki aku. Tapi enak ya. Pol enak sambel terasi buah entahan ya. Ning kene, nah kene marai orang enak tempat sing enak neh, Bin. Iya kan? Iya ki awake dhewe kan karo golek-golek to Yul. Iya, golek-golek tapi aku dhewe nek zong ngono lho, Bin. Iso kaya mangan Kayak apa orang ae. sing ning lampu merah. Oh iya. Kesuwong gak enak belas. Mas. Gua duit. Iya, maksudnya tiwas lesu gak enak ya. Ya. Makan rasane. Sing lumayan iki karo ning anu kae ya. Sing sambel Pedes ya. Ya, sambel pedes ya. Sambel anu kae. Ya, iku. Enak kae. Paling enak ya mau ikut tok. Ya, kan iki Ning kene ning kono, ning kene ning kono. wis kuwi tok. Iku bar mangan iku langsung anu ya. Dek mah aku WA Mas Odi apa delok motor. Ya aku karo Seperti ya, Dek. Itu kan ban. bang malah njaluk ban lho. Oh. Ban silinder ya. Itu kok ana. Ora Ini ganti apa ya? Apa sana rinciannya sih? wis Ban cat lama. yo Pokoknya kowe itu belum ngecat bos tuh pokoknya nek di wis enek notane kabeh Gus pilihanmu apa nek apik ireng Yul motor kuwi. iya ben aja diwarna ireng. Wal padha motor. Nek mau WA wonge jare wonge jane Madiun. Wae nah dijal kok bakal ngerti nek kene wis baru mulai ke Madiun, dek ya wis mulai kok kene mampir. Yo, iku mampir. Caruban to. Yo tak aku mampir delok kaya apa kumpul. Wonge apa jenenge Mas iki pengen delok motore wong iki dhewe. Ya Kan yang terasa sebelah. aku yo melu to kan. Yo melu bosok. Nama apa? Yo motor Semes bosok. motor semes enek kuwi karo apa-apa nek. Kuat kok ora, ngono ora kuat be. Kapan dia gludong, saya enggak. Saya bukan dicek ngono kayak kok. Dia semes murah kuat ya. Wah, yo kuat motor sepasi kuatnya tapi menawa anti kok ban ngono. Ayo waduh. Mending motormu gawe kayak motor cacah nuh Ben. Kenapa? Wis ben ngono penting gak diprotoli penting. Motor kok sing kok rusak tak langsung tak dadi dingit tak lebih penting. Mure ilang loro e. Suarane klothok-klothok tak blek. Mas iki kira Mas. Digawe kayak Andi ini gak oleh mbak maksudnya. Emang kan tekon. Yo urung tak kan bau kalah. Kenang aja lu walaupun motor elek pajak iki urip. Ya. Video kue kalah ya. Ya sebenarnya insyaallah satu motor anyar paling apa kayak kemarin pajak. Iya. Enggak, pajak murah. Pira? Ya
300 cik susu. Kalau Enggak. Tapi kan gak bakal ning ndi to, mending ora usah wae ya. Gak usah piye, Mas. Gak usah pacet. Monggo ngaret ya lho. Gue ngaret ketemu motor elek ngono. Ana wong takok kan wajib. Nek sampeyan iki Agustus iki dadi plat. Oh iya. Ya paling ya ala-ala cepat saya. Kayak bayar dhewe apa ngongkon? Aku titip. Apa? Nah, kita Santoso. Santoso. Ya biasanya sing wong ya. Ya, Kenapa gak bayar dhewe? aduh kene kono. Ning ndi? Caruban gak enak to? Enak carbal iki padha titip. Nek wedu atas wonge wong. Oh, itu gak atas namamu? Mesti aku ben taun iki nembak saya. Nembak KTP ning wonge. Alah. Mending ngono sih, enak. Titip. Gak usah atas nama. Ya sebenarnya bukan tuku motor anyar itu ben. Ini jenenge gua apa? Dan gak kena progresif, nek mau kendaraannya akeh kan kena progresif pasti kelarang ah. Apa mulai ketok gak kuat wis tuku motor anyar gua. Wis tak pateni. Nek gue mana yang mate. Enggak. Ya motor gosok yo ben macet. Jane Nek iki besar. apa? Efek, Apa? efeknya apa? Efeknya apa? Efek. Kayak apa ya ya? Ning ndi? Cah ning omah. Kok iso apa gitu kok? Kalau rotol iki. Kapasang dijual lah karo bos, pecah lah kan rotol ya. Kit kayak jadi efek ya, Pin? Eh? Kit kayak jadi efek gitu. Enak. Enak. Pecah juga nang omah. Nah, kita lagi menunggu makan, Bos. Suwi ya, Pin ya. Biasanya 30 menit, setengah jam, kadang luweh. Rantri. Iya. Ayam. Engko kene spill, wis 8 menit. Ya. Spill deh pas manganane teka ya. Ya, pas ada. Ya aku lur teko lur segone ndi, Mbake? Ya. Sama ada yang kampung beda goreng. Oke. Oke, Bos. Oke. Oh. Bos spill bos, yang mana bos? Sambal pete lo bos. Mantap bos, ini nasi sawakul bos. Ini gratis nek aku nambah. Telos nih kene to. Oleh gratis. Boleh. Saya rasa enak. Kok akeh ae. Tak senep ae. Lo kangkung, Bos. Nah, anak mujine sontak ya nek. Gale tak pangane dhewe kok. Apa ngentekno? Entekno. Kok. Iya, Bos. Alhamdulillah makan siang. Makan siang, Bos. Kangkung. Kangkung aja lah. Sambel. Ayam. Ayam. Kulit. Apa? Sate kulit dan asem. Wis piye karek model mangan piye iki? Iki dada ayam. Es. Esek lho, Bos. Bisa. Baskom ki, Bos. Aduh, mau enak makan awan. Yang bendino no kalih ora? Yo, ini aja bendino to dikangi seminggu pisan, 2 minggu. Misal bendino semangane kene belum ora? Gelem mah karo mangan. Aku karo mangan gelem ae. Tapi perjalanannya aduh.
Ya toh, penedan tarban lho. Rasa masak nih omah. Ya sebenarnya lo dia vlog siang hari ini. Asal nih kemarin.